Sinuk maya winaya ing sepi sinimpen telenging nyalbu pambukaning warana talen saking liap layape ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati tan kamusa ingkang wis manjing wonten ing guping sanggan sangarup tanu gandaka capo ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta nenggih Sang Raden Haryo Setyaki kang mulasara pandhiting saka lima sang tapa Begawan Dura jren-jre-anjle kepati Kumbayana wae. Durna bapakku ya. Ya. Nang opo? Sikilku kepitak. Wah, yo. Aja kuwatir. Kowe wis tak sikep. Ora ana sing wani gendak singara karo kowe, Durna bapakku. Wah, makasih. Yo. Sencaki lek ngantemi bapakmu kaya wong kelegan kaya ndek masalah karo aku matur nuwun ya Werkutur aku wis ditulungi yo aja kuwatir wah kowe mapan ora ing Jodipati bungkek aku sing ngoyak tenane yo iki bungkek sapa bungkek Sencaki yo nang endi Endeng burimu. Antemono. Nek ora atret mesok can. Durna bapakku. Bapak. Kowe nggawa Kurawa. Gawa segelar sepapan. Lah ngerti gurune di cecenges kaya ngene kok ngerti gurune dipaeka dipaido. Ora ana Kurawa sing dombengi babar pisan. Aja kuwatir. Aku membantu karo Kurawa lek arep ngundurke gareng karo Bagong. Makasih. Nek ngono kowe nyengkuyung aku lek arep murungke Semar lendek gekayuan jare arep bangun kayangan. Yo. Aja kuwatir. Aku ngantepi sartane aku ngaboti. Negara Ngastina sing ketaman pagebluk perkara Semar aku manggo sing ngomong. Lan Semar ora usah dadak miwiti lek arep bangun kayangan. Matur nuwun. Werkudara Sencaki mrene, Werkudara Sencaki mrene. Ya mlayu ta, Gong? Mlayu kok ora. Wah, jan. Gayang rang nang pasewakan. Gayang piye? Ndara Sencaki anu wae.
mau nyaret Durna. Heeh. Nganti tiba gluduk. Roh cengele Durna dipidak dias nyat. Durna glangsar gulung komeng digajol sirahe karo Sencaki. Ndara Setyaki, aku mungkur bareng kok kowe. Golek rokok kok ya, Gong. Golek rokok apa wedi? Wedi. Golek rokok. Rokok rong slap kaya sida dadal. Oh, alah cangkemku nek kekamban. Lah sing ngambeki cangkemmu ora cangkemku kok kowe iki ora. Aku iki golek rokok tenan karo ngisih tenan. Terus piye iki aku wis kebacot nantang wae. Begawan Durna. Welo piye ta? Ayo ditandingi kok ora. Kowe adat sabene iki mungsuh Kurawa ki wani. Ha biasane nek sak gendakan iki aku wedi kok. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo kok kowe wedi? Bayar aku ora kok biasane, Reng. Wah. Nyambut gawe kok mung perkara bayar ora. Ora kena ngono iku nyambut gawe iki kudu sing ikhlas, Gong, ora. Ayo engko sik kok ora. Sik kae disawang kae. Wah, lah malah Ndarawarku dara ngewangi Durna ngono kok. Endi? Kae lho. Wo, amah digendong. Digendong karo dimiki. Ngawur kaya bayi ora. Apike iki. Nek kowe manut aku, kae mumpung Ndarawarku dara ngewangi Kurawa kemalan ketoke. Wah lah. Wah, lah kok ora pati nduga mana, Gong. Ndarawarku dara adat sampun nek bapak ndek buat repot apa-apa ki mbebantu e. Ayo. Wah ning kok ngewangi Kurawa iki lho. Dumas Durna gurune, Dumas Durna ki dianggep bapakne sing menehi ilmu karo Ndarawarku dara. Iki cilaka iki nek ora mlayu cilaka, Reng, kandhane kok. Nah, aku antepku mending luwung baya mlayu mulih wae, Gong. Heeh. Tenan wis. Mbangane mengko awake dhewe kacintrakan dipulakasara karo Ndarawarku dara mergo awake dhewe wani karo Begawan Durna. Luwih-luwih kae nggawa Kurawa segelar sepapan, Kurawa 100 gawa kabeh. Nek ngerocok gaman awake dhewe mati. Aku terus karepmu, mulih wae le. Yo. Alon-alon. Alon-alon piye? Aku Ndarawarku dara le mlayu nek mlayu banter banget ya ora. Alon-alon piye? Sik. Awake dhewe bakune mulih. Ngaturke ngandhake perkara iki karo bapak. Tak kira Ndarawarku dara wedi nek karo bapak, Gong. Heeh. Kandhane kok, Reng. Nek apa Pandhawa kuwi sak galak-galake kaya ngono sak digdaya-digdayane Pandhawa. Nek bapak nesu ki wedi yakin. Ha iya. Reng, ngapa ya kowe? Ngapa to kok sok-sok kowe? Mengewan wer. Iki mau. Iki ngapa? Lah iki sing tak omongke. Ketoke nyawane awake dhewe wis ning ujung tanduk, Gong. Ana ning ujung tanduk piye to? Ha iki Ndara Sencaki iki cetha diutus karo Ndarawarku dara. Wah, bungke. Panongawan Bagong kae cekelen. Mergo wis wani karo Durna bapakku. Ha mesti iki kok nyekel kowe dipenjara, dirangket kowe diajari, ditutuki kowe. Sing kandha sapa ukura kaya ngono kowe? Loh, aku ngene kok. Tak omongi ya, Reng. Piye? Sencaki iki ya kontroversi nek karo Werkudara. Kontra, ora pro. Kok ora pro karepmu? Sing aku mau ora wis omong nek Ndara Sencaki iki ngepruki Durna. Heeh. Ndara Werkudara ngono mbanting Ndara Sencaki. Dadi iki arep ngewangi awake dhewe. Ha ya empo. Wah, jan wis ora mah cilaka nek kaya ngene. Kula garing. Non. Wonten dawuh, Ndara. Bekti kula kunjuk tak tumpuk pangestuku Tampanono. Nggih. Panongawan Bagong. Nggih, Den. Bekti kula katur, Ndara. Bagong tak tumpuk pangestuku Tampanono. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Kok lenggah teng mriki, Den? Sawetara aku ngajar karo Begawan Durna. Ngandel ora. Iki arep mbantu awake dhewe. Napa ajeng bantu kula kalih Bagong, Den? Ora. Anggepe wong kok aja sak gegeden rumangsa. Wis to engko tronjonge rono. Mboten ajeng bantu kula kalih Bagong. Ora tak bantu. Nanging sing tak bantu wong tuamu. Wong tuaku lha sinten? Ora Gusti. Miturut ature Bagong utawa aturmu, Kakang Semar arep bangun kayangan. Ya ora? Nggih. Bapak ajeng bangun kayangan. Mula niku utusan kula kalih Bagong niku seranane kon mboyong Pandhawa.
rawuh teng Karang Kademel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Ngono ya, Kang? Heeh. Aku arep ngewangi karo wong tuamu. Ning tak jaluk. Pripun? Kurawa kae undurna. Waduh. Nek ngongkon ngundurke nek ngongkon perang, Gareng niku aja dikon perang. Niki niku wis mripate kira nyawang ora awas. Tangane cekor sikile becik kok kon perang. Arep di gruduk karo Kurawa ban modar ngono apa piye? Ning ya mboten napa-napa malahane kula rada suda ora mikir nyaur utang barang. Nangis, wong bendinane meng nangis ora. Wong kok meng neteske lho, mbok neteske liyane. Jan wis ora. Lah ning niki pripun den sampean apa mboten ajeng ewangi-wangi kula? Gareng wonten dawuh. Aku tak takon. Nggih. Saiki dirembug penake wae. Nggih, pripun? Sekecane pripun? Mau sowan ning Amarta sapa sing rembugan karo Durna? Rembugan kali Durna pripun? Nek aku rak sing jotosi karo Durna. Nggih. Nek sing padu karo Durna sapa? Ngaku ora ngaku. Lho. Aku ngerti kowe padu arep padu karo Durna, aku minggat golek rokok ngono kok. Niki ndara niki menungsane niki sing wani kali sing padu kali Begawan Durna. Ratu Mbak Cucukan kowe kle. Aku kuwi ken mau wedi kok. Aku rak metu golek rokok to mau. Sing golek rokok ki aku. Pripun iki? Aku mau ketemu karo Gareng pas mlayu. Gareng mlayu medun Sikondatuloyo. Aku munggah arep nglarak Durna kae mau. Nek ngono tak mestheke sing padu karo Durna kuwi dhisik Bagong mbangane Gareng. Anggepe ora. Ana diladeni Kurawa kana. Aku arep ngapa ya? Arep pijet. Ya pijet to men sikilmu ki lurus. Tanganmu ya men normal meneh. Gak karo mripate kuwi raine dipijet, mripate dibenakke men tengah kabeh. Men ra kira. Bagong. Wonten dawuh. Aku mbilani karo kowe, aku mbilani karo bapakmu Semar. Nanging kowe iki menungsa uga kudu duweni rasa tanggung jawab. Kersanipun? Kurawa kae undurna. Kula kan perang kalih Kurawa. Yo. Terus nek kula mengke kalah, aku maju bungsu Kurawa. Oh nggih ngestoke dawuh Den, nggih. Nek ngaten kula tak maju nggih. Maju Bagong. Nggih nyuwun pamit tambahe pangestu Ndara. TKT lah. Apunten Den. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klarira wang menungso ratatanen wong edan Bagong, wong Koclo Kartomarma. Ninggal Subasita karo Bendara. Bendara apa? Bos. Bendaraku iki Pandhawa. Ket biyene aku ora tau momong Kurawa. Ngono. Ket biyene aku ora tau sudi dadi bature Kurawa. Mergo apa? Kurawa iki wong tok mis. Ora sudi aku nuntutke wong tok mis kaya dapuramu kuwi, parat. Sugih kendel bondo wani. Pancene ya, mergo bondo donya aku ora duwe. Duit aku ora gablek. Mobil payu. Kanggo gawe pendopo. Utang akeh kana kene. Duweku meng sugih kekendelan. Bandaku meng bondo wani. Ayo,
Naren jajal karo aku ki anak Semar, aku wong Dedaya. Lho, apa iya? Weh, lah ngeyel, jajal iya. Wani ya aku. Menungso ora tatanan. Kowe wis wani karo bapa Peremban Durna. Weh, lah mbiyen wani saiki wani. Kowe wani karo aku. Apa meneh meng kowe? Gurumu tak tantang apa meneh kowe ki meng murite, Mas. Ah jelas wani aku. Biasane wedi kok. Wes cerewet kowe ora tekle. Ora minggat saka ngarepmu kendhar tangane Kartomarma tekan jebol dadamu. Sing dadi nyatane wae. Lena pangendamu tak mun ndasmu kluprut kowe Kartomarma. Awas. Maju ora aku wedi aduh kena. Ora kena. Wit waya. Ayo mesok kena. Dan tak dilat ora apa-apa. Ayo. Ngomong awan kok tepane karo aku. Sambato. Kartomarma marang. Iki ngawur iki. Ngawur piye? Ana wong agikur ngelek dindeke. Kowe tak tulungi kok malah maido karo aku. Nah, matur nuwun nggih, Jan. Ah, jane ora sampean cathok pun pecah sirah kula. Iya. Nggih apike ya Jan niku ngoten niku lho, mandeg sanggon-gon iso. Sanggon-gon mandeg nyandeng iso. Piye menang apa kalah? Lho, pengestune kalah. Lah kena benjut kaya ngene kok. Cetha kalah kula niku ora. Nek kowe kalah mundur. Estu niki. Yo. Sampan mengke nek dudukane Keng Raka. Keng Raka sapa? Sinuwun Kresna. Kowe sing tanggung jawab. Lho, tanggung jawab pripun to? Aku lho ora ngakon sampean perang kok. Slugo kene. Nggih. Edan Bagong lah kok dibelani karo Sencaki parat. Sencaki Kartomarma nang parat ora satok bilane menungso kaya babi mburimu kuwi. Weh lah atos tenan tak dilat kok meneng wae. Dene tak dilatke polah rada grig-grig ngono apa kok piye. Emang meneng wae ora. Aku sing bilani karo Bagong. Yen kowe arep mulasara karo Bagong langkauna sikik wandane Sencaki. Wah, parat. Menungso ora tatanan kowe ora beda karo Bagong wis sugih kendel bondowan. Apa kelakon kowe kuat nadai kekuataning para Kurawa 100. Kowe kuat nampani dayaning Kartomarma. Sembah dramamu 20 taun. Wah! Ah, ngono ora.
candhak sirahmu. Oh ah. Oh ah. Iya. Oh ah. Oh. Biar kowe. Aha. Aha, awas. Aha. Biar kowe. Ah. Lho. Mandhe goto kowe yo an. Apa-apaan. Oh. Wah, iyo ah. Parat sencaki ngabul-abul barisan. Sotomo apamu. Ayo. Ngantemo saleganing atimu. Wah, parat cadiadamu. Wah. Mana? Ha. Ha. I. Oh, ah, oh, sandak kowe. Mati kowe sambat to. Oh. Oh. Hit. Wah! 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 Aduh.
Suramrata Jayamrata. Ih, mangyan pada-pada. Ngantemo. Ah? Ngantemo. Ih. Wah, ya. Ya. Hun. Mantem kowe. Hi. Ya. Ya. Ah. Waduh. Wah! Wah! Woi, Wah! Waduh. Waduh. Oh, Edian. Rene awe bungke. Hut. Wah, yo i. Wah, Edian. Cah kurang ajar. Awakku wis lemu majak lincah-lincana. Yo. Wah. Ayo sambatol karing atiku. Awas kowe. Aduh yo. Wah, Ediane. Wah, tos senan tanganmu ra. Wah, setan.